panjang ini dewe kok. Sate ati setengah mateng lombok letek pedes rasane. Nek ngapek mantu gak perlu ganteng-ganteng, masih elek ritek pokok ono brengose. Jarene wedok-wedok, wow keren. Tenang bro, tenang bro. Tenang, ku tak rabi ku abeng ku. Meni mreteli. Ku ne tak rabi, sok muni wayae, wayae. Munggah gunung lali dalane, perawan kemendung bokonge gede gede. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe isun mero dewek riko suloyo, isun mero dewek riko make demene dienggo paran riko nguper welase wong belas isun ngelebihi welase. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku, timbang engko paiman iki selak nesu. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku, rabekno tombok engko tak gawekno foto. Mbok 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 katimbang kumat seteku ndang mbok lamarno aku. Wes tombok masih ora pate ayu, sing penting untune rodok metu. Cendol dawet, cendol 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 cendol. Cendol dawet, cendol cendol cendol. Dawete seger, 3000-an, gak kate tetan disosor jaran kepan. Jiro lu 4 5 6 7 8. Tak kintang-kintang, tak kintang-kintang. Lolo lolo wayae wayae. Hari ini aku bahagia, suasana cerah sekali, cocok buat jalan keliling kota. Tapi awas, harus hati-hati, di belakang banyak barisan panci. Kalau aku minggir minum kopi untuk keselamatan diri, ciptakan perdamaian, taati peraturan demi ini memang beda, tapi tetap saudara.
berani dik. Awak dhewe oleh ngapalno sampe kliru-kliru. Cek gendenge kon. Wong sepeda senyar kok bane meledos iku lho. Senyar rek, senyar. Sampe muni reng teng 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 reng teng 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 teng. Tak pikir ada kayong gendeng ada dan. Sampe memang rek. Napa bedhok kari pengine sing gelem nontok ludruk muga-muga akeh rejeki. Patutan Bopo Adam kelawan ibu ngelakoni urip dolor ana jero guwa garba lawase sangang bulan sepolo dino terus mudun nang alam padang dolor niki arane alam donya jinangkung ibu pertiwi bapa angkasa micile bayi dolor wis gotra menungso sinar kakang kawah adi ari-ari lahir bareng sedina sakwise mangan kul didolor kenek laknate sang pencipta akhire menungso lengser teko panggonan kang sing sikar dipangan wong lanang nang sang sak tengahe jonggo sen sikar dipangan wong wedok dadi payu yo tapi sak niki dulur wis enak-enakan kepingin nyandang wake bangunan dulur sistem perindustrian konco-konco sing kerja nrimo bayaran luwih-luwih nek tanggal siji rek wayahe gajian aduh senenge konco nom jam songo sore gopo metu tolek hiburan perlu kanggo ngilano stresi pikiran nek dadi wong tuwane sing ati-ati momong anak wedok anj-
ancik-ancik pucu eri anak kenek pacaran nek mulai ojo beni-beni supaya selamat jogo harga diri mergo aku biyen yu wis tau ngalami kenal arek ayu koyok beda ada hari arek tak takoni jenenge jare ngakune Novi bareng tak terno mulih nang mendung tibake jenenge ngatem mulane kula pesen nggih Bu nggih. Nek sampean pun bobot pitung wulan sampe sangang wulan Bu, sampean kudu joko-joko sedya jeneng sing apik. Arek sing mboten kudu wong mburi. Nggih, nek sing cilik mboten napa-napa bareng pun gedhe umur 15 taun, 17 taun sampe 18 taun ibarat mekar-mekari kembang. Arek mulai wani sisiran. Lho nek diceluk sisirane lho minder arek niku. Atine nelongso. Kok oleh nyeluk ngeten niku, ingat mrene ngat. Lah isin arek niku. Masih diceluk iyo cekarek cerme eh yuk ngat merinio mboten purun oleh dialusaken male cek sopan kaya wong Jawa Tengah diceluk jeng hei jengat nggih tambah isin sing jengat iku apane mulane sampean jenengaken sing apik masih rupane elek sampean jenengno sing apik enten paribasane jeneng niku kenek darani asma kinarya japa. Enten narik wedok rupane ayu jenenge Endang. Lho niki lho, diubrak arek lanang mawon, jenenge pun Endang. Artine enak dipandang. Lho. Enten male arek wedok sing pawane gedhe dukur bokonge sak ebor. Jenenge Eni. Wah niki. Menene duwe bojo, mboten iso metu sing lanang. Nglibet mawon. Soale jenenge Eni artine enak oleh nglayani. Enten narik malih bokonge bunder mripate blalak-blalak jenenge Emi lah niku enak didekemi. Sampeyan tiru jenenge bojo kula masih rupane mboten tape ayu jenenge apik jenenge Siti Nurjannah. Siti lemah nur cahaya jannah swarga. Masih bojo kula niku mboten tape ayu ben dina kenek sinare swarga kula was-wasno masalah dulur persis garangan. Soalnya modelnya akeh, rambutnya disemir abang nih lho. Tapi mboten napa-napa demi kemajuan zaman, zaman-zaman modern, zaman teknologi canggih. Dadi pun niru ngene mriko-mriko, sing salah sana sinten-sinten, sing salah nggih nenek moyang sampean biyen dhewe. Sampeyan nak tau didong kene ngeten nak, le nak ditenono nak, besok bakal ono zaman gila-gilo. Cina londo meh separo wong Jawa kari sak jodo lho niki sak jodo tapi wene mulane pun sampe heran nek ngene cerme mriki kata Cina kata londo pun bingung ngene balung panggang nggih ngoten kata Cina kata londo pun sampe pusing dene ngene mriki nek enten arek wedok rambut disemir abang dianggap mawon ndas-ndas Jerman tapi bokong-bokong balung panggang. Akhirnya milih bokongnya ya, rek. Melak-melak gue, Cak. Mikrolet mendino sapa embong tapi
saking wadine montor kucete beset moro tuwo ngadeg nang kali kagak nyegeri tak sempe nasibku wis kudu bujet kenal cewek liwat internet rupane gak tape ayu tapi rodok cerewet atiku jengkel jengkel irunge tak cancang karet cewek saiki aku wis gak kaget kenal rong dino ngajak nang supermarket wingi sore aku dijak mangan tempe penyet alasan aku diet bapak tak jarno kali rencai usus e kelet cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sekeja nek ditinggal awe-awe lodro karya budaya tutu wong sehece alhamdulillah Druk karya budaya niki mpun saged mlebet wonten bumi cerme malih. Niki kula andum pendonga mawon, muga-muga penonton sakmenten katahe niki seger waraso awake. Gang saro le nyambut gawe. Akeh rejekine. Panjang umure. Ide aja dodone. Amin nyaimu itu tuwek kok amin ae. Tak kandani dek rabi aja ake-ake situ ae. Ono paribasane wong rabi loro padha mek rabi loro. Wong wedok jaman sakniki niku mboten kenek, mboten kenek, mboten kenekan. Enten paribasane wong wedok niku nabine nabi dhuwit. Lho temen lho niki, tapi insyaallah ngene mriki mboten enten. Soalnya mereka niku umumnya niku cewek-cewek muslimah kabeh kula nggih seneng kula ndelok cewek mereka atik kerudungan jilbaban masalah ayu-ayu ayu-ayu atik nggih salihah sesekali amin apane kula ngomong durut amin tak kandhani rek gak apa-apa nek rupane ayu nggih jilbab pancene cocok contohnya kaya cewek kene bojoku gak arek. Kulite wis ireng kaya janggelan. Ate nge jilbab ijo. Tak was-was nek kaya genteng lumuten juga. Wayahe wayahe alhamdulillah dik alhamdulillah iso ketemu kon met petang wulan ta itu gak ketemu kon konang ndi dik ngulon alhamdulillah met alhamdulillah gak sia-sia dik kon urip ana alam donya iki dik masih kok nyambut gawe ngelodruk masih kok nyambut gawe dagel kayane kok lumpukno kon iso genapi rukun Islam sing nomor 5 wah sempurna tadi wong Islam kon dik kok belakang lapo nang gara rukun Islam barang itu lah kan teka kulon teka umroh ha kon jari sopo duitmu asin digai lah kan teka kulon teka di mek mbang bau kan lo goblok lapo kan belakang mbang bau itu dalai wak sujud wujud kome gak mbang bau kalau duro kan lo wujud gak apa-apa dek bekne kau ini duwe niat nang kono nang Mekah Madinah kono wis duwe niat wah wingi wis aku duwe duwe titik yo budal ngetan aku nang di nang Juanda alhamdulillah tuku tiket bek kon dek tuku tiket yo nang Juanda kono dadi wis ono kon iku nyeleni kon gene Juanda wis ono yo wis
lah gawe nang Mekah. Lho, embo kapan? Aku gawe nang Juanda tok. Luar iku tak kukur bosekmu kon kok. Kukur sih. Gendeng ah. Kon niku. Nek kon niat ibadah sing barokah, ibadah nang Gusti Allah nang Mekah Madinah alhamdulillah, Dik. Tapi aku pesenku dik ya. Apa? Kon meneh nek wis lunga kaji nang Mekah Madinah kono. Iya. Nek ana luwe dhuwit dik, aja lali. Apa? Tukokno sepeda. Gawe apa? Gawe ngusung gabah. Baru lho, liwat sawah. Terus nubruk lurah. Terus tiba melumah. Terus katoki bedah. Aku begagah. Kok iki lho lapo blakrak nang ngene Madinah nang ngene Arab Saidi barang ngono. Arab Saidi. Ono lho. Saidu Arabia. Saidu Arabia. Saudi Arabia. Ya Saudi Arabia. Wis gak ngomongno blakrak. Iya. Kene ngomongno seneng-seneng ndok kene. Oh. Apa meneh melok ndok kene desa apa dusun iki bledek. Ngawur kon iku. Iku desa ku mendung. Lah iya, mau wendunge akeh sampe bledek. Goblok iki. Iya ya. Kok malah gendeng ya aku ya. Kami sampaikan pada masyarakat Bledek dan sekitarnya. Kemendung. Desa Kemendung. Kemendung. Apa meneh iki omahe Abah Haji Suwandi SHMSI Sodaqallahul Ladim. Eh, kadek Sodaqallahul Ladim ngono rek. SH sarjana hukum. Lha apa? Lha SH iku apa? Sobo Hotel. Sarjana hukum. Sarjana hukum. Yo. Pak Suwandi iki alhamdulillah. Iya. Bengi iki duwe gawe. Oh. Duri-uri, ya toh? Ditanggapno lodro. Ditanggapno apa meneh? Sapi dibelehno lodro karya budaya. Mboten napa-napa, Bas, sing pertama sampean beleh memet dhisik mawon. Dibelehno nanggap lodro dibelehno sapi. Lah, karepmu yang seperti cocokmu. Tapi gak cocok. Lah lha apa? Kok gak beleh sapi abah iki mantep gede. Beleh apa? Kudanil. Oh gak kena dipangan kudanil lu. Sapi saking lemune sami kaya kudane. Iya. Dadi lemu-lemu ku pancen kaya kudane. Contone kaya awakmu. Lho ngene iki lemu ngene iki lho. Ngene iki gak lemu iki gak. Apa iki? Tumor ganas. Gatel, Mas. Kayak suara sampek kurek. Kok tak kandhani saking senenge apa meneh Abah Suwandi iki? Iya. Alhamdulillah mantu. Oh mantu. Duwe gawe mantu. Mantu. Abah Suwandi iki dirabekno karo Mbak Ninis. Ya apa sih Met, kan kok ngono Met keliru lah tadi kemanten itu Mbak Ninis. Mbak Ninis nah, di Rabi apa Suwandi loh kok tambah keliru pedo waduh Pak Suwandi loh iya Pak Suwandi, Mbak Ninis iki iya ya, di Rabi oleh Dokter Nanang. Oh. Nah Dokter Nanang di Rabi oleh Sumiati ngono loh. Ya apa ya kok malah kurang ajar ngono Nanang iki rek. Dokter Nanang iki bojone Nanang. Ha. Dokter Nanang bojone Ibu Sumiati. Ibu Sumiati ki rabi karo Ninis, ngono lho. Loh. Lah jare kancaku duraki kok. Apa? Ndas bengkong-bengkong ningali wong wedok ambung-ambungan gaspi niku. Apa kak ngomong pisan keliru. Mbak Ninis oleh Dokter Nanang. Dokter Nanang. Yo, Pak Suwandi bareng Ibu Sumiati sing mangestoni. Sing mangestoni. Pak Suwandi iki masalah wong sing blater, kewer-kewer. Iya ta. Lho, usahane duwe emas. Duwe emas. Warung pabrik bataku. Bataku. Aku mangan dikongkon mele-mele monggo nek nedo bataku jare ngono. Monggo mele-mele nek ngresakno bataku. Lha iya aku layak protol kabeh kae. Sing dimaksud iku bae kan iku mbutuhno bataku digawe kono mboto kuburamu. Heeh. Iki lho sing anu iki lho, Pak paping ngono lho. Oh, paping. Paping. Ya, paping. Iku kene sak deret kene iku pabrike kabeh. Oh, paping. Heeh, kon bae kepengin duruki paping ngomongo. Kon gendeng ah. Iki wis dadi programe Pak Suwandi. Iya. Mare embong dipaping. Heeh. Meniku kali dipaping kabeh. Lah ya buntu. Oh iya ya. Ini sore. Ini sore ya. Alhamdulillah iya. Pak Suwandi ya wong ah wis jan. Sugih, sugih. Iki jek dulur lho ambek aku. Loh, lu mosong net lemisanan. Lu ala.
Iya apa kan itu? Termasuk bapaknya Pak Suwandi marek bapaknya bapakmu itu si dulur ya. Lelah apa belakrak jebes kunu kan? Oh, ibu Bu Sumiati marek ibu-ibumu si dulur. Cari siapa?